Kalau niki kulo sambung dipun kersakaken dening Allah Subhanahu wa taala saged sareng-sareng kalih panjenengan mengikuti khususiah malam Selasa. Mugi-mugi kulo tansah dipun paringi kesehatan dening Allah Subhanahu wa taala. Para bapak badane setane Rama Yai Jalil niki kathah ingkang sami nututi sami nyusul kanca kita ingkang aktif khususnya malam Selasa ingkang aktif ngaji malam Selasa menawi bidal saking dalem niku tasih radi siang menawi pengane selalu poso sepedai diseleh teng ngarepe kantor sisih etan griko menawi maghrib lajeng terus buka bar buka mengikuti khususnya ngantos ngaji selesai terus nembe kudur. Ni malam Jumat niku wonten sambung aktif mboten nate absen. Ngikuti salatul lail, ngikuti ngaos sampai selesai. Kadang sabadane ku sik tumu jagungan tanya jawab sampai mehejing. Menawi malam Jumat kliwon niku aktif teng Tulungagung numpak sepur nggih mboten numpak kol mboten numpak kijang mboten numpak bis tapi numpak sepur kene ku kanca kita Bapak Abdul Manaf ingkang ngapundhut kala dinten Jumat subuh dinten Jumat niku tasik saged jamaah teng langgar. Batu jamaah sampun gotong kundur. Dipun buta datang rumah sakit lajeng situ. Niki disusul malih kalian Pak Aksin. Niku tiyang ingkang aktif ngelatosi Rama Yai sampun belasan tahun. Ingkang cedek, ingkang dipercatus kalian Yai. Kiwau kula pireng pengumuman nuki sampun nututi situ. Agus Saifuddin Yahdi Mojo Geneng Hafid Al-Quran ingkang dereng sepuh tasinem nareko datus manten kula ngetumut hadir ngdiko nambi emboten empat demi kagungan putra setunggal emboten kali wau injang utk kapundhut dening Allah Subhanahu wa taala ingkang kagungan pondok tahfidzul Quran mojo geneng mojo kerto iki ternyata pecah niki emboten kasongko-songko Remoya Abdul Jalil niku jam sedoso dalu niku tasih jagungan kalian putra-putrane kalian konco-konco sampai jam 11 sing yai siap-siap badhe tindak datang Jakarta rencanane pun badhe tindak badhe Jumatan injing badhe periksa dokter Umiin asing badhe tindak datang Jakarta ternyata jam setunggal dalu niku ngeraos dodone pun sesek ambekane pun sesek asing ngubungi dokter beberapa dokter dihubungi niku mboten saged rawuh
5 dokter sing dihubungi sing rawuh niku namung kalih. Tur niku sanes dokter yang menentukan. Ulah sing akhiripun jam kalih niku sampun kapundhut ya niku. Sampun kapundhut. Ning dokter niku dereng wantun memastikan bahwa yai sampun kapundhut. Akhiripun dipun beto datang rumah sakit, ternyata betul rumah sakit sampun beton wonten. Niku ceritanipun romo yai. Terus niku mboten ketinggal tanda-tanda badhe sedo niku mboten ketinggal. Namung sadaringe pun yai niku resik-resik kuburan. Resik-resik kuburan sing badhe tinggeni niku. Dadi resiki yai dawuhku lah besok bakal yo tanggoni. Yai pun dawuh ngoten. Kulo sakit awit dinten Selasa. Nalikane ngaji kula liburaken, kula nerangaken bab ngelampahi amal sadiriyah kangge jamaah Tuban. Niku kula ijingipun kula sakit. Selasa, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu, Ahad, Senin. Selasa, Rebo, Kemis, Jumat. Pas 11 dinten kula sakit yai kapundhut dinten Jumat wage. Dinten Rebo kula niki ngipi. Rumah kula kados mboten ngipi. Rumah yai Jalil niki rawuh teng griya kula. Asing terus sare teng kamar ngajeng. Asing kula terus muruki Rama yai. Badhe ngoten Rama yai kula pijeti. Kula pijeti, badhe kula pijeti lajeng kula terus takon masalah. Takon masalah, masalah sing kula takonaken niku masalah toriko. Ning pingane mboten jawab namung mesem. Badanipun terus kula nglilir. Nggih sampai kula sempat ngomong niki tengene istri kula. Kula critakno istri kula kok aneh. Dina Rebo malam Kamis, malam Jumat penjenengan sami khususiah teng sambung kula mboten saged medal mugi kula sakit. Jam sekawan kula angsal berita niku. Nggih sampun mboten saged tilem terus ngepil mriku ngepil mriki. Jam 5:30 kula bidal dateng tulung aku. Badanipun lajeng dipunumaken pilih pemakaman pada Jumat. Kula terpaksa nenggo teng riko dalam keadaan kula sakit. Terus pemakaman pada Jumat kula wonten sebelahipun makam. Kula ngadeg nggih ngantos selesai pemakaman. Raosipun nggih kados mboten kiat nggih dalam keadaan sakit. Asing kula terus wangsul dumugi griya sampun batal asar. Lajeng terus kula ambruk malih, kula sakit malih. Terus kala Sabtu malam Sabtu. Malam Jumat kula niki medal tumut khususnya. Asing malam Sabtu niku malah kula mboten saged salat. Kula mboten saged sujud. Mboten kiat damel sujud mboten saged. Malam satu mboten saged salat dalu.
Sabtu enjing kula salat subuh niki mboten saged sujud. Di jarak antarane bathuk kula kalih sajadah niku sasik kurang 2 kilan. Tasik kurang kalih kilan. Ini alhamdulillah ba'da zuhur kula pun saged. Pun saged sujud, ba'da asar pun saged sujud. Lajeng wau enjing kok ketinggal kula rati enteng. Nggih. Kula bijo teng isih kula anu aku kok bengi tak melu khususiah nang tampak beras. Alhamdulillah niku wau wadamel sembahyang sampai selesai kula kiat. Aniki para bapak ya, di samping sakit-sakit biasa ini termasuk sakit ditinggal kiai ini ngapun ya. Bingung ya. Terus ditinggal kiai ini ku luweh bingung, luweh abut, luweh berat katimbang ditinggal bapak ditinggal ibu mergi bapak ibu niku nggih ngeramuti anak niku untuk kebahagiaan dunia. Ning kapane guru kiai niku ngeramut murid untuk kebahagiaan akhirat. Terus rasipun niku nggih bingung goncang. Kula pireng-pireng jamaah kita niku enten sing goncang ya, goncang. Ning salawat kados napa kita tetep kudu rito. Sebab niku dikersakaken kalih Allah Subhanahu wa taala. Susah tetep susah. Mesti mawon ditinggal kiai ini susah. Guncang tetep guncang. Tapi aja sampai dadekno putus asa. Sampai dadi ana putus asa, aja bingung. Banjur sapa sak badane yai sapa, sak badane yai sapa? Nggih. Niku Gusti Allah niku sampun damel ganti. Likulli syai'in idza faraqtahu iwadun. Walai salir walai salir lahi in faruqtahu likulli syai'in idza faraqtahu aywatun wa laysa lillahi in faraqta min aywati. Sekabiane swiji-wiji iku nek awakmu pisah mesti ana gantine. Apa wae sing pisah we awakmu iku mesti ana gantine. Likulli syai'in idza faraqtahu yuhatu. Dina pembawon sing pisah kali sampean iku mesti ana gantine. Guru pisah be sampean pasti ana gantine. Konco pisah kali sampean mesti ono gantine. Bapak ibu pisah kali sampean ono gantine. Enten konco sandiliah niku ditinggal situ bapak e, ditinggal situ ibu nih. Piyambak e muni aku ditinggal bapak, ditinggal ibu oleh ganti. Gantine sinten, gantine guru. Akhirnya kulo dadi oleh ganti, gantine malah guruku.
guruku dadi bapakku, guruku dadi ibuku. Ini kanca kita dhewe, kanca satilihat ditinggal bapak e, tinggal ibu e, aku saiki oleh ganti bapak e, ibu, guru. Bikulli syai'in idza faraqtahu iwatu, mesti ana gantine. Walaisa lillahi in faraqtahu min iwati, tapi ana awakmu pisah mbek Gusti Allah, iku gak ana gantine. Mulane ojo sampai pisah mbek Gusti Allah. Berkono sampai pisah mbek Gusti Allah, gak ono gantine. Walaisa lillahi in faraqta min iwati, nek pisah mbek Gusti Allah, gantine gak ono. Sekeli estu eling maring Gusti Allah, balik maring Gusti Allah. Lah sak badane sedane yai gantine sinten dai zaman. Nuwun sewu. Kula nate pinanggihan Yai Jalil. Awit bakdo isak ngantos subuh niku ping kalih. Ingkang sepindah ditimbali Rama Yai Abdul Jalil wonten kantinan. Wonten kantinan niku wonten dalemi Moro Sepah garwa sing kaping kalih. Wonten kantinan Wajak Tulungagung. Iku kula ditimbali awit bakdo isak niku sampai subuh. Ingkang dibahas niku tentang kemursidane Yai Jalil. Kula nyuwun pirsa, Rama Yai wonten Lathaiful Minan niku dipun jelasaken bilih mursid ingkang mutasilu sanad, mursid sing sanate sambung ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Iku mursid ingkang dipun idini iyanan, diidini sing ngedeng kalih Kanjeng Nabi. Meniko atosipun boten sekedar silsilah, silsilai sambung boten sekedar ngoten. Nek namung silsilai sambung, kula niki silsilah kula nggih sambung sampai Kanjeng Nabi. Kula murite Yai Jalil, saya murite Kiai Mustaqim, Kiai Mustaqim murite Syekh Ahmad Ngadirejo Suluk, terus niku sampai Kanjeng Nabi. Niku silsilahe sambung sampai Rasul. Tapi mboten enten kula diidini langsung Kanjeng Nabi dadi mursid, niku mboten enten. Dikados kula niki mboten berhak dadi mursid. Dadi mursid niki mboten sembarang. Saniki dadi mursid niku rebutan. Ana royokan dadi mursid. Kudu tulung aku mboten. Mau desa diliyah niku nek enten guru duwe murid, ternyata murid niki luwih dhuwur derajate timbang gurune. Niku kemulsitan diserahaken muride.
Mboten kok terus kemursitan niku diwaris winaris, mboten. Contone Syekh Mustaqim bin Husain niku dibiat kali Mbah Abdul Razak Termas. Nalika dibiat kali Mbah Abdul Razak Termas, begitu nggih dituntun la ilaha illallah. Niku sing biat kali sing dibiat ku langsung mabur. Nggih. Del Mbah Abdul Razak kali Mbah Takim ku sampe tekan awang-awang. Saman dibiat dhisik nggih mabur napa mboten. Jadi ki Mbah Abdul Razak niku paham pilih Mbah Mustaqim niku derajate luwih luhur katimbang Mbah Abdul Razak. Sampai Mbah Abdul Razak niku nate nyuwun hizib. Hizib niko Qasatul Kahfi Wajatul Kahfi kudane Hizib Al-Kahfi niku sebabe Mbah Abdul Razak niku ningali santri teng Termas. Mbah Abdul Razak niku wong muka syafah. Tiang sing dibuka hati ini sakit mirsani barang gaib muka sapa. Santri teng Termas niki wiridan. Nalika wiridan niki ditunggone malaikat papat, tunggone malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Niki Mbah Abdul Razak niku pirsa. Badane wiridan santri niku ditakoni kali Mbah Abdul Razak. Le. Awakmu mau wiridan opo, Le? Anu Hizib Kahfi. Saka ndi, Le? Saking Pak Mustaqim tulung aku. Hari Mbah Abdul Razak niki terus suwan tengene Syekh Mustaqim tulung aku. Masih wonten griko suwan ke Mustaqim. Ke Mustaqim niki mboten ngiyaeni. Pengane niku dadi tukang nambali sandal. Nggih. Dadi penggawe niku nambal sandal. Dandani sandal seka moh-moh niku penggawiane. Mboten durusat niku sowan ke Mustaqim niku. Terus akhiripun nyuwun kiai kula nyuwun wiridan sing ditunggoni malaikat papat. Lajeng ke Mustaqim ngene kula mboten gadah. Kula mboten gadah. Estu yai kula niki nyuwun temenjangan. Kula estu mboten gadah. Sing terus medal dan turun zakmi. Suatu saat suwan malih yai kula nyuwun wiridan sing ditunggone malaikat papat. Estu kula niki mboten gadah. Sampai ping 3 estu kula niki mboten gadah. Terus nangis dan Durrahman niku nangis. Terus panggian seorang kiai sing ahli basirah. Nangis, lanepo sama nangis. Kula suwan ya Mustaqim sampai abal ping 3. Lonjuwun wiridan sing ditunggoni malaikat papat. Dawi niku mboten gadah.
kok asor temen kulo niki. Oh, mboten ngeten lho nggih, sampean tembunge niku klitu. Nggih. Mergo Kiai Mustaqim niku nek maringi wiridan, waringi amalan, mboten kok krana napa-napa. Namung lillahi ta'ala. Namung lillahi ta'ala. Lah sampean wau nyuwun wiridan sing tujuane pengen ditunggoni malaikat papat, ya Kiai Mustaqim nggih bener jawab mboten gadah. Mergo sampean jaluk ini ku ngoten. Nyuwun wiridan sing ditunggoni malaikat papat, Kiai Mustaqim jawi kula mboten gadah. Bener niku. Dados pundi sing sae sampean suwan mawon. Suwan mawon kula nyuwun wiridan sing cocok kangge kula mungke Gusti Allah. Nggih. Arepun suwan male yang keempat matune ngoten Kiai kula nyuwun wiridan sing cocok kangge kula mungke Gusti Allah. Nggih. Akhirnya diparingi hizib niku wau hizib kafi niku. Wasatul kafi wajatul kafi niku. Paringi niku. Soale niate napa niate sing cocok mungguhi Gusti Allah kangge kula. Lah wau maturi sing pertama niku sing ditunggone malaikat papat. Nggih. Timulane aurat-aurat tulung agung niku mboten pareng. Nek nglakoni amalan diparingi aswa niki kangge napa yai? Iku gak pareng. Takon ngono iku gak pareng. Nyuwun asma ya paringi asma niate lillahi taala. Nyuwun hizib hujub. Paringi hizib hujub aja tek takon niki kanggene napa fadilahe napa aja. Nggih. Diparingi hizib hujub misale nggih lillahi ta'ala. Diparingi hizib mubarak aja takon niki khasiate napa yae aja lakoni mawon lillahi ta'ala. Kelayae diparingi alam taro ping 7 nggih kang njubang niki kula nyuwun ping 3 mboten ping 7 walae napa kula niku nyekel pondok nggih. Mengke nek wiridan niku ping 7 kedangon wektune ngaji telas. Dadi kula nyuwun nang ping 3. Ya badi ya badi ku mesne ping 100. Allahumma nawwir qalbiku mesne ping 41. Tapi kula namung nyuwun ping 3. Ya badi niku namung ping 33. Kula nyuwun teng Yai Jandil sebab kula niku nunggu pondok. Mungkin aku damel wiridan teng pondok, kabeh apa eneke kula lakoni, wektu entek, mboten enten wektune kanggo ngaji, ngoten. Nek kalih Yai diparengaken. Dene masalah sampean njaluk monggo, monggo. Sama jaluk ning ngene bisa ya Allah Gusti kula nyuwun pangapunten sebab pangapunten pengen langkung jembar katimbang dosa-dosa kula. Gusti kula nyuwun kawelasan dhateng panjenengan sebab kawelasan pengen langkung saged kula arep-arep katimbang sedaya amal kula. Ya Allah Gusti kula nyuwun rezeki ingkang jembar, ingkang manfaat, ingkang barokah. Monggo. Mboten napa-napa. Janduk. Nggih. Tapi sedaya amalan-amalan niku niate mung lillahi taala. Thariqah niku nggih ngoten niate mung lillahi taala. Jaluk sing utama jaluk tetepe iman loro padange ati nomor 3 slamet dunya
akhirat. Sedaya sing diparingaken saged manfaat barokah. Niku penyuwun. Niate lillahi ta'ala, lillahi ta'ala, krono Gusti Allah ngoten mawon. Dan niat sing lillahi ta'ala niku kula sampean kabeh dibelajari ambek Tulung Agung, dibelajari jalan pentas niate wong mukor robun. Tiyang sing mukor robun niku amale namung niku tujuane. Amale lillahi ta'ala, lillahi ta'ala tujuane namung pengin lumadi maring Gusti Allah sing temenan nyuwune saged memenuhi hak-hak Gusti Allah. Dados niki penek namung nyuwun ridane Gusti Allah. Niate lillahi ta'ala. Siji ambek tiang abror niku niate lillahi ta'ala tapi isi ono durungan, durungan tujuane amal. Abror niku enten sing tujuane amal cekne selamat saking neraka. Enten sing tujuane amal cekne mlebu swarga. Hari ini kalau sampean kapan dilatih kalian Tulung Agung niku jalan pintas langsung lillahi ta'ala. Pun pengen ridane Gusti Allah. Mun niku tok. Iku niate kabeh amal. Sampean ngaji niate nggih namung ngoten. Tujuane namung ngoten. Nggih. Kula sampean kabeh jamaah niate namung ngoten. Tujuane namung ngoten. Dene bakdo amal sampean jaluk-jaluk monggo, monggo. Kaya dene thariqah qadiriyah, thariqah sadiliyah mesti sak badane amal kalian tendungo, nggih mboten? Tungo, ndungo niku nuruti perintah Gusti Allah. Udu'uni astajib laku. Jadi nek ndonga niku niate nuruti perintah Gusti Allah berarti ndonga niku nggih ibadah. Mergo napa nglakoni perintah Allah. Jaluko kowe ning ingsun ku tak ijabahi. Jadi ndonga niku ngleksanakaken perintah Gusti Allah. Uduni astajib lakum dungo sing sae. Mane saben-saben tariqa niku enten dungo sing utama. Dungo sing utama niku Allahumma anta maqsudi. Ya Allah Gusti, namung panjenengan sing dadi maksud kula. Mulane kula sampeyan kabeh kapan dzikir la ilaha illallah. Oh, la ilaha niku nek maknani ning ati la maqsuda illallah, la maqsuda illallah. Allahumma anta maqsudi, namung panjenengan Gusti sing kula sejo. Warido kamatlubi, karidan pengen ingkang kula suwun. Dan iki lho, niki lho. Niati aman lillahi ta'ala. Tujuane golek ridane Allah. Allahumma anta maqsuduna wa ridoka matlubuna. A'tina mahabbataka wa ma'rifataka. Ya Allah Gusti, kita pengen paringi sakit mahabbah datang panjenengan, pengen paringi sakit makrifat datang panjenengan. Niki kenging jaluk kersane sakit mahabbah ilallah, kenging jaluk kersane sakit manfaat ning Gusti Allah, kenging. Tapi ojo dadi tujuan. Tujuane mung Allah
kalih ridane Gusti Allah. Jaluk monggo, jaluk ya Allah Gusti, kula nyuwun sageta mahabbah dhateng panjenengan. Ya Allah, tiyang niku nek demen ning nggone Gusti Allah sedaya niku nikmat. Mboten enten sing mboten nikmat. Kula sakit niku rasane nikmat. Kadang dalu kula nggih nangis. Nangis terus pundi wong awak damba rukuk mboten sakit. Dipaksa-paksa rukuk niku sik sakit, sujud mboten sakit. Kula nggih nangis. Ya Allah Gusti, saya menangis bukannya saya tidak ridho ya Allah. Saya menangis bukannya saya tidak rela ya Allah. Saya menangis bukannya menyesal ya Allah. Tidak. Tapi saya menangis hanya karena memang saya tidak kuat sakitnya. Tidak kuat sakitnya Allah. Saya ridho ya Allah. Gusti, ternyata sareng kula rawuhaken pengen maringi sakit kula niku saking sayang pengen dateng kula ya Allah. Saking sayang. Tiang sing disayang Gusti aku werna luru, nomor siji diparingi nikmat iku disayang kali Gusti Allah. Kersane purun eling tenggene sing paring nikmat. Kesane gelem eling ning sing paring nikmat. Sampeyan diparingi kesehatan, awake waras, suarane banter, suarane sempurna, isih giat, niki satu kenikmatan. Niki rahmati Allah supados sampeyan niki gelem eling ning nggone Allah. Eling diparingi kesehatan yang sempurna. Akhiri supaya demen mek Gusti Allah. Iki jenenge mahabbah, demen ning nggone Gusti Allah. Nek wis demen Gusti Allah ya apa sing dadi perintahe Allah dilakoni, larangane ditinggal. Iku kapane demen. Kapane diparingi nikmat, paringi nikmat, paringi nikmat nggih. Niki kok lajeng saged demen dengan Gusti Allah, sakit gunakan kenikmatan kanggo ridhani Allah, niku jenenge sakit syukur. Niki wong sing dirahmati Allah. Yeah. Tapi nek tiangku diparingi nikmat, paringi nikmat, kok aduh habis Gusti Allah, niku berarti dilulu kali Gusti Allah. Yeah. Monggo niki kita eling-eling, dadi wong ku nek kesehatane tambah, ibadah kudu tambah. Nek rezekine tambah, ibadah kudu tambah. Nek rezekine tambah, ibadah suto, kesehatane tambah, ibadah suto, niku satu tanda dilulu kali Gusti Allah. Nomor kali rahmati Gusti aku diparingi ujian, diparingi coba, paringi sakit, paringi nopo. Niki tujuannya nggih ngoten supaya eling ning nggone Gusti Allah. Jebul ngene iki ya. Niki praktekke la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. La haula, tidak ada daya. Tidak ada daya untuk menghindari semua bahaya. Wala quwata, tidak ada kekuatan untuk beribadah kepada Allah. Illa billahil aliyil adzim, kecuali dengan pertolongan Allah. Iki tidak hanya sekedar tengene lesan.
Pancen nek dereng ngalami praktek la haula wala quwata niku hanya pengertian di hati dereng diparingi rasa. Kula diparingi rasa niku nalika sakit kira-kira enten meh setahun. Iku rasane la haula wala quwata illa billah. Sarajan ketoke umure isih rada enom, awake ketoke sehat, ternyata tidak bisa apa-apa. Pengen turu mon mboten saged. Piye niku? Biasane ngimami tahlil yo lali. Hari ini konco-konco pengurus pondok moro tenggen kulo wis lali, jenenge lali, kali dulur nggih lali, ngene iki. Nek di waktu tidak mendapatkan pertolongan Allah, ku ya suwono iku menungso iku ora duwe apa-apa, gak iso apa-apa. Wes tuku disukani praktek malih di malam Sabtu kali dino Sabtu wingi nih. Sabtu, Ahad, Senin, jane iki Senin malam Selasa winginane. Ngene iki ya Allah. Dadi sujud wae gak iso. Padahal kebiasa sembahyang kan wis biasa, dilatih ket bit ket cilik. Lha iki kok diparingi sujud gak iso. Lha iki berarti la haula wala quwata. Tidak ada kekuatan untuk ibadah, tidak ada untuk sembahyang sing wis biasa dilakoni ku gak iso. Illa billahi, kecuali dengan pertolongan Allah. Pinginane kula nyambangi Pak Yai Solihin Jagalan nembe operasi. Ini kalau takon ya ingat ini kena sembahyang ya nopo ya ngebutin sakit ya sama ya namun hormatil wakti loh Pak Yai ya apal Quran ini lucu waktu ini aku diparingi gak iso sembahyang ini jenis la quwata, tidak ada kekuatan illa billahi aliyyil. Ini diwaca dilebokno jerone ati dipraktekno nggih praktekno niki menawi saged bagi saged secara dzaukiyah iku dengan ngalami sendiri saiki ngaji hikam niku ngoten saged to niku saged ngalami sendiri dzaukiyah. Para bapak, kula terusaken niku wau. Syekh Mustaqim bin Husain. Syekh Mustaqim bin Husain niku akhire bareng genti dibiat kali Syekh Abdul Razak. Syekh Abdul Razak. Ngene niku udel munggah ke tengah wong-wong. Padha ngoten kemursyitan Syekh Abdul Razak dengan khususnya dengan kanenten ilah hadrati Syekh Abdul Razak ngoten nggih termas niku pacitan niku langsung akhiripun kemursitan niku diserahkan Syekh Mustaqim yai iki ingkang sesuai dados mursid sadilah niku jenengan tanes kula. Hari serahkan tengah yang Mustaqim. Nah, saat ini kemursitan Nomoya Abdul Jalil kemursitan. Sing kluaturaken jenengan niku wau, kulo ditimbal niku bakdo isa niku ngantos subuh. Niku kulo nakletaken niku wau. Dini kanjeng Nabi ingkang langsung niku dos putih. Kula nate didhawuhi Yai Sotik
Resi panjenengan niku nate didhawuhi Syekh Mustaqim Ziawah Wali Songo diderekaken kalian santri Songo. Dipesen kali Syekh Mustaqim, gue nek petuk apa-apa aja ngomong, aja kondo-kondo kancane. Engko wae nek wis teko omah musyawarah mau dipetuki apa. Iku ternyata kanca Songo, murid Syekh Mustaqim Songo, ziarah Wali Songo, niku dipetuki Kanjeng Nabi kabeh. Tapi setiap teng makbaruh setunggal sing dipetuki tiang setunggal. Dipetuki Syekh Mustaqim ngelungaken kitab teng Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi ngelungaken kitab teng Kiai Abdul Jalil. Mangke wonten makbaroh setunggal malih sing dipetuki setunggal malih padha. Syekh Mustaqim ngulungaken kitab teng Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi ngulungaken kitab teng Syekh Abdul Jalil. Sampai akhirnya tekan Wali Songo niku sing petuki setunggal-setunggal. Terus kula niku nyuwun pirsa yai kula niku nerunyam. Kula nyuwun pangapunten. Sebab kula niki wonten jumbanku gangge taken-taken nanti ya. Kula niki mboten saged napa-napa nek mboten enten bukti. Nawi kula ditakeni mboten saged jawab. Mila kula niku kurang dugu. Badhe nyuwun pirsa panjenengan. Napa nggih Yai? Yai salahku dawuh nggih Yai Samar. Tiange sinten mawon kuatah lintune sing derek tengene sarian niku nggih kathah sing disumerpi. Lah sing derek teng sarian niku jenenge niki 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 niki. Niki kula tulis teng buku kula. Kula tulis. Nah, kula niku saking hati-hati, hati-hati. Mengke kula cerita ki gak ono dasare. Niku kula dawuh masalah kemursitan, kemursitan ku sampai subuh. Barang subuh kula pamit nembe parep. Sadarenge subuh ku mungkin riyen ya Jamal. Kula pamitan mungkin riyen terus sampai subuh bareng pun andan subuh pun monggo pengen wangsul. Terus tentang kemursitan Gus Kesaladin nggih. Niki kula ditimbali teng Maron. Teng Maron niku moro sepae Yai Jalil ibu sing pertama. Ibu Umi Zahra niku Maron Blitar. Nggih. Maron Blitar. Kula timbali ngriku. Ba'da isya kula ditimbali sampai subuh. Sampai subuh. Terus niku yai niku ndawaken Gus Aladin tok sedalu niku. Waktu niku Gus Aladin tasih alit sik mondok tenggen kula. Gus Aladin tasih mondok tenggen kula teng omah ler niku. Niku diceritani Gus Aladin mulai saking lahir iku keistimewaan ing ngeten-ngeten. Nate banjir gede teng Tulungagung Gus Aladin nate kerem ning ngisore amben ku sampai berapa jam ngoten kula supe. Gus Aladin terus mondok tengene sampean niku Yai Samar. Niku sabane Saladin niku tengene nyujuk London, sabar ini, teng Mekah, teng Medina. Ketoke Medina niku teng pondok kula Medina ini. Tapi sabar ini ngoten luar negeri lap teko kono, lap teko kono. Niku Saladin.
Saking kita iki ngoten ku sampean delok wong ini kak kuncitan ngoten nek. Rambut dawa disemir atau dikuncit ngoten. Niki ampun mamang sampean dibiat karo bocah kuncitan. Niku enten muhibbin niku sing sami kuliah, saniki padha kuncitan. Niku nguri kunci tetok. Tapi hati ini gak ditiru, sing ditiru kunci te. Niku sak ngleh nutupi. Saat ini ku nopo-nopo sing badi terjadi, kayak sian badi terjadi tawuran, nek mboten nempat lari petirungan nopo tebireng, tarik lari candi mulya. Tawuran. Niku sadarnya Gus Adin memberi isyarat. Setiap badin dan kejadian Gus Adin memberikan isyarat. Nek durinan mancing tengene kalitan niku oleh kaca nih. Mancing gak oleh-oleh Gus Adin. Niku lele nih diceluk. Lele nih diawi diceluk, lele moro dicekel. Enten bocah kongkon tuku sego, aku tuku ana sego. Bareng teko niku mboten didahar, wis panganan. Ngongkon malih bocah kon tuku sego malih. Tumbas sekul malih dugi niku mboten dipangan, no panganan. Sampai bolak-balik ku gak didahar. Kongkon tuku sego meneh, terus ditakoni wis sing gedhe, kon tuku mung batal opo gak? Hadas opo enggak? Aku pancen durung wudu, lha iku sing garai. Terus enten bocah kanggo sego malih, berarti tuku niku wudu dhisik. Badhe wudu dhisik terus diaturaken nggo saten didahar. Niki lho Pak, nukono sego hadase gak gelem. Niku enten niku tiyang sandilian niku sing muni ngeten. Nggih. Aku nek delok Gus Adin, ku didelok umur tuaku. Didelok saka umur tuaku, cara sekolah dhuwur aku. Lah ya apa aku ngurmati Gus Adin niku? Ya Allah, kula niki para bapak, Gus Adin iki mondok tenggen kula, awit cilik teng omah kula Gus Adin. Tapi nek kula selamat Gus Adin, mboten Gus Adin sing nyucup kula, kula sing nyucup Gus Adin. Kula niku kiyai ne Gus Adin, kula nyucup teng Gus Adin. Lah sakniki kene bocah cek nembe tamatan kuliah wis ya Allah. Ya apa aku ngurmati Gus Adin, sekolahe dhuwur aku, umure akeh aku. Nek terus tuwek-tuwek ati sik tuwek tukang becak iku timan. Di sampean aja ragu-ragu, nek Gus Adin. Jadi kula niku sedalu tep niku diceritani namung Gus Adin. Wektu niku jek tenggene kula teng pondok kula Yai Dawuh, kula besok nek mboten enten Yai Jamal sing gantene kula Gus Adin. Niku lho ki pireng-pireng kanca-kanca sadila sing dibiat Gus Adin kurang lega. Lha nggih nggih. Kanca jenenge kurang marem. Apa nih sing kurang marem? Dinalika niku Yai Jalil niku biyen tasih umur 13 tahun, nggih. Seumur 13 tahun cek dulinan layangan. Niku kalih Syekh Mustaqim ditimbali Jalil, wong iku biaten. Nggih. Syekh Mustaqim sik meger-meger. Yai Jalil tasih umur 13 tahun dikengken biat. Dibiat kali Yai Jalil. Bar biat men medha malih dolanan layangan malih. Lah niki sudah beberapa tahun niki insyaallah antawis jenengan niku enten sing dibiat Gus Adin nggih mboten? Sing wedok-wedok dibiat Yai Jalil, sing sadiliyah dibiat Gus Adin, sing kodiriyah dibiat Yai Jalil. Nggih ngoten.
Niki sing bejo kumayangan niku tiang Tuban. Tiang Tuban niku pertama dan tiang Wolu niku biatan sadia sing biat langsung Yai Jalil. Terus malih biat malih tiang Kalih Doso. Nanti gue sing biat Yai Jalil. Langsung Yai Jalil. Sing badi biatan malih ku ojo ragu-ragu. Gus Saladin ku sudah ditunjuk Romo Yai Jalil awet Gus Saladin tasih alit. Mung ditunjuk. Mila jenengan sing gadah keniatan badhe biat terusaken mawon. Terus binjing-binjing kapane Gus Saladin sampun buka biatan pengen biat Gus Saladin. Nggih. Dhuwur Gus Saladin iku dhuwur saking tutupe kuwatel. Saman mboten sakit kaya Gus Saladin, mboten sakit. Gus Saladin niku enten tiyang njaluk dhuwit ngoten dirogono sak mboten didelok. Iku tulisan niku apa 10.000 apa 50.000 apa 100.000 mboten nate ndelok. Bles lungno. Wong jalukne bles lungno. Mboten mboten ndelok dhuwit. Nek sampean diwudhatot dideloki. Diwudhatot dideloki. Si tulisan 503 dibatek nggih salaman kiyaine. 5.000 sing 50.000 didelepno nek. Gus Saladin masih seusia itu nek ngelungi wong mboten nanti didelok, angkane dhuwit mboten didelok. Den, ibune si anak duwite den. Alah bu, mun telas. Lah kowe nek ngelongi dhuwit iku gak mbok delok pira ta pira. Bu, aku mau kangelan mikir. Di ngelongi dhuwit ini kok didelokane kan mikir iki 100.000, iki 50.000. Kula mau kangelan mikir jarene. Kepikirane tengene Allah terus. Dadi mikir dhuwit nek wegah. Swali kula sampean kabeh mikir Allah ku wegah. Mikir nomor dhuwit niku suweneng. Bon nggih. Mungkin ngaji kula namung niki. Ngaji kami insyaallah Selasa badhe datang. Sak teruse niki enten wong sing goyah. Di sampean panjenengan sing dibiat Gus Saladin Yai Tasih Sugeng nggih. Niki mursyid jenengan sanes Gus Saladin. Tapi mursyid panjenengan Kiai Abdul Jalil. Robitoh jenengan nek mbayangno badhe wiridan sing dibayangno sanes Gus Saladin tapi sing dibayangno Kiai Jalil. Bayangno Kiai Jalil. Nggih, dilu bayangno dilu tok. Kula didhawuhi langsung kalih Kiai Jalil. Kiai Jalil niku mulai biat insyaallah tahun 72 utawi 71. Biat sing dados mursid ganteni apai. Kulo dibiat Nyai Jalil niku 73. Nggih. Berarti tasik termasuk perdana kula niki. Nggih. Di tulisan-tulisan niku tasik langsung Nyai Jamal nek satilia sing diwaca niki, Nyai sing dawuh kula nulisi. Sampai tekan dungone. Mulai ilah hadroti sampai tekan wacanane sampai tekan dungane. Niku kula mboten dilungi tulisan mboten. Yai sing dawuh kula nulisi. Termasuk Hizib Hujub, Hizib Mubarak, Yai dawuh kula nulis. Termasuk Alam Taro Lakot Ja'aku Mayat Kursi Dungane Ayat Songo. Niku Yai ngendikan kula nulis.
waktu niku dereng ngenten tulisan-tulisan dereng ngoten. Niku bimbingan niku sedaya kula langsung saking Yai Jalil. Dadi Robithah niku le gambaraken Yai kaya kacamata. Kaya kacamata wonten Yai Jamal. Kacamata niku nek di dereng didamel dideloki dhisik kacamatane dideloki. Nek mun didamel ngeten aja ndelok kacamata, deloken tulisane. Mergo kacamata niku dadi perantara ngubungaken tengene tulisan. Nah, tulisan niku gambarane Gusti Allah. Kacamata niku guru. Jadi guru itu sing nyambung no murid ninggone Gusti Allah, sing nyambung no niku guru. Maliku Robithah, Robithah niku tegese hubungan, Robithah hubungan. Dimulane saat durunge maca Al-Fatihah, niku mbayang no guru diluk, mbayang no Yai Jalil. Maksud jangan dibiat kaligus Saladin Yai Jalil tase sugeng sampean sidi bayangno Kiai Jalil. Lillahi taala al-Fatihah. Nek wis al-Fatihah cul aja ngenengen Yai tapi konsentrasi ning gone Gusti Allah. Pun cul mulai maca Fatihah sampai asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah bon niku terus jero ati eling Allah, terus eling Allah, eling Allah sampai tekan dikir la ilallah jurnati la maksuda il jenati digawe Allah, Allah, Allah. Pun Bapak, dadi biatane Gus Aladin semasa Yai Jalil tasih wonten niki mursid jenengan Yai Jalil. Gus Aladin sebagai mewakili biat. Kulo nalika jodhokno anak kulo Ida, Iva, Umi, biyen iku sing ngakatin iku Yai Sahal. Kulo wakil ya Syekhi wakal tuka fitaz wiji ibnati Umi Salamah. Ila rajul Yahya Husna. Bimahri ya jahil nampak kabil tu tau hadat taukil ini nemu wakil sing ngakati Yai Sahal niki berarti apa wali ini yuk Yai Sahal sanes wali ini tetap kulo morotwani Pak Yahya apa Yai Sahal Yai Sahal boten maratuane Pak Yahya nggih kula. Sing ngakati Kiai Sahal waline kula, maratuane Yahya nggih kula. Semanten kuwi jenengan nalika dibiat Gus Aladin niku Gus Aladin sebagai wakil biat mursyid sampeyan Kiai Jalil. Nek Robithah bayangane ning Yai Jalil. Paham ya? Ini penting sangat loh, ini penting sangat loh. Dene mengke Gus Aladin menawi sampun buka biatan. Kanten beberapa saksi di samping kula dhewe, Pak Imron Jamil, kadah malih sing pun didhawuhi kalih Yai Jalil, sak badane aku besok sing ganti Gus Aladin niku banyak sekali saksi-saksi. Ya Mustaqim kena apa? Dulu ku kok ngongkon murite nderekno Kiai Jalil. Nggih. Ziarah Wali Songo. Niku
husnudun kula saking bijaksanane Syekh Mustaqim. Buku putane Ki Mustaqim niku kakung-kakungku kuwadah alim-alim, mondoke dangu-dangu. Enten sing belajar teng Mesir barang. Mboten. Sing bajeng sing jal niku Pak Yai Arif. Para Pak Yai Arif niku lajeng Pak Yai Ghafur. Para Pak Yai Ghafur Pak Yai Ali Murtado, nggih. Niku kadah niku putane niku estri-estri-estri, kakung-kakung estri-estri. Yai Jalil niku bontot kakange ragil. Ragile niku bomah wiyah garwane Gus Nurul Huda Semela. Kakange ragil niku Pak Yai Jalil. Ngoten. Kakange ragil. Niku didelok sapa kakang-kakang niku alim-alim Yai Jalil, nggih. Niku Yai Jalil kan nom dewi. Nom dewi, putra kakung ku nom dewi. Cara sing biasa cekel-cekel kitab niku Ki Arif. Niku pasti tak sampai tekan Mesir barang belajar niku. Nggih dadi rektor, dadi dosen ate nggih tengene Tribakti niku Lir Boyo. Lah bijaksanane Yai Mustaqim kemursitan niku tengene Yai Jalil niku ben disakseni mek murid-murite. Ngoten lho. Sing ditunjuk Kanjeng Nabi ku sapa? Ternyata murid songo niku nyumurupi sedaya sing ditunjuk Kanjeng Nabi sanes Kiai Arif, sanes Kiai Ghafur tapi Kiai Abdul Jalil. Bahkan adike sing nom dewi. Dan yang Gus Aladinku langsung ditunjuk Yai Jalil. Banyak Gus Aladin niku nggih putra sing jaler sepuh piyambak. Saking ibu sing sepuh tur tanda-tanda sing disumerepi Yai Jalil niku sawun wonten. Semenjak Gus Aladin tasih alit. Semanten iki Kiai Mustaqim niku nanti ditangleti kali santri ne kali murite, Syekh. Kulungi pinjengan kok ngingu kutut putih niku nopo. Oh kutut putih iku anakku sing besok bakal ngganti aku saiki sik ning kandungane ibuke. Tibane bareng lahir Yai Jalil. Dan iku natasik teng kandungan merenten alamat. Merenten alamat. Lajeng nutupaken sing ganti kemursitan teng Yai Jalil kebijaksanaan Syekh Mustaqim niku insyaallah kebijaksanaan niki dibuktekaken kalih murite songo kendiraken dengene sarian iku sing ditunjuk Kanjeng Nabi ku sapa ternyata sing tunjuk Yai Jalil. Lah para bapak dene mengke upamane Gus Aladin niku sampun biat. Sing biatan Gus Aladin setelah wafat Romo Yai Jalil mengke mursite niku nggih Gus Aladin. Robitoe nggih tengene Gus Aladin. Mampu para bapak nggih. Mun ya Allah, ati niku bersih awit cilik. Awit cilik. Niki mboten tang nggih sampean takon Pak Imron iki sing tukang gendongi. Pak Imron niku santri kula sing pertama. Kaipun Jamil. Nalika teng pondok Ler kula tasih dereng gadah pondok kula panggenaken teng kamar kula teng ajeng mboten omah lur niku. Lha niku Pak Imron wis gedhe Gus Aladin mondok teng niki sing gendongi sing ngedusi iki Pak Imron niku. Gendongi ngedusi. Nopo-nopo sing aneh-aneh niku Pak Imron niku sering disumerepi kali Gus Aladin. Jadi iki para bapak masalah thariqah penting banget kula aturaken. Mila ngaji kula dalu niki khusus niki mawon insyaallah mijing malam Selasa kula terusaken pengaosan hikam nggih. Jadi ini para bapak-bapak ingkang gadah keniatan badhe piat ampun sampai ragu-ragu ojo mundur nggih diterusaken mawon.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fangfa'na bi barakatihim wa dina la husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fa'na bi barakatihim wa dina la husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Fa'na bi barakatihim wa dina la husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Para bapak, setunggal pengumuman nggih, permohonan kula niki dititipi kalih tiang Demak, dititipi gambar. Gambare kertas niku kandel, kados kertas kerdus niku kandeli. Niku enten gambari ulama-ulama se-Jawa dan luar Jawa. Gambari ulama-ulama niku enten tuku enten pinten atus niku. Niku gambari ulama-ulama se-Jawa dan luar Jawa. Gambari kathah teng dhuwur enten gambar kula, enten gambare Pak Sultan. Barisan sing dhuwur dhewe. Niku titipiti tiyang Demak niku regane 4000. Regane 4000 setunggal lembar. Niki mengke sampean sukani figura, kani figura mengke didamel hiasan dinding nggih teng griya njenengan. Niki putune ulama-ulama se-Jawa dan luar Jawa. Nggih, putune kiai-kiai. Nah niki terus serang mawon kula ngemis njenengan, dadi ngemis nggih. Niku njenengan sing dangan, sing kungang monggo, sing mboten kungang mboten napa-napa. Niku saking percetakane niku regane 4000. Niki badhe kula nggih damel hadiah teng jenengan sing badhe bantu kula damel masjid nggih. Saman niati nggih jariah damel masjid. Damel masjid kula niku niki rada seret niki danae rada seret buri-buri. Niki kula nyuwun dana teng sampean. Niki namung sewu lembar. Dene mungkin jangan kersa niki kusik kurang nggih kula jalukno teng percetakane kula jalukno. Niki namung sewu lembar kula nyuwun jenengan nggih Rp10.000. Dadi Rp10.000 niku kangge percetakane 4000 sing 6000 sampeyan niati kanggo jariah. Damel jariah kula damel masjid iki. Muga-muga dadi masjid sing manfaat, sing barokah nggih. Kula mboten meso lho, mboten meso jenengan sing kersa. Niku agenge sementen iki. Kertasi kuandel kerdus niku sase kuandel. Nggih. Niku mungkin nek jenengan mundut niku pengen paringi figura disukani kaca nggih. Niku sampeyan ge saged kenal kiai-kiai iki, enten alamate. Ten alamate asmane sinten Kiai Puti, sinten Kiai Puti. Niku duko pinten atus niku. Mboten ngitung. Gambar foto-foto mendamel bunter-bunter sae ngoten. Ya niku kula nyuwun sampeyan sedasa ewu sampean niati kanggo jariah damel masjid. Sing 4000 kula balekno percetakane, sing 6000 badhe kula pendet mengke kula damel jariah damel masjid.
sampean sing purun, sing mboten purun, mboten napa-napa. Niki tawaran amal-amal jariah. Kadang baru bapak pengumuman nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fangfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wahdina fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fangfa'na bi barakatihim wahdina al-husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fa'na bi barakatihim wahdina al-husna bi hurmatihim nafi tariqatihim wa mu'afati minan Rabbi fa'na bi barakatihim tariqatihim afati minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudhi'uka ma lam tanihi fardud ilayya inda hajati ilayhi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudhi'uka ma'an lam tanihi fardudhu ilayya inda hajati ilayhi walatan sanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudhi'uka ma'an lam tanihi fardudhu ilayya inda hajati ilayhi walatan sanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudhi'uka ma lam tanihi fardud wilayah inda hajati ilaihi walatan sanihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.